Oh alah, nah sambil sirat tuku kelopo. Awak saiki iki wis susah gara-gara mikir wong mara tuwa. Aduh. Giliran mara tuwa wis rada beres. Saiki wis musime buwu. Senin buwu, Selasa buwu, Rebo buwu, Kamis buwu. Ya wis alhamdulillah Sabtu Minggu ya buwu. Heh, kaya dhuwit karek nyawuk ae. Wong kene dhuwit gak ono. Ngene wis koyo modele solusi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus Apa oleh? hah? Kok diwiyan ngene? Iya, aku biasa mbok wong sak kampung ngrutuk wong. Bendinane aku wis ijen ngene, Gus. Ya Amen kumpul wong ta kok koyo wong sumpek kae. Aku iki seneng kumpul wong. Wong awake dhewe kan nyekel duwe. Ya lek nyekel duwe kumpul wong iku enak. Kerja talah ojo meneng tok ngene. Wong anjene meneng tok atene kepengin nyekel dhuwit ya apa? Aku iki kerja yo gak apa-apa. Wong kalau kerjaan kok kerja. Ya lek kerja yo gelem wong sampe gak tau ngejak aku. Butuh duit sampean. Ya nemen ta. Ayo melok saya. Nanti. Wis talah. Sing penting manut ya, gak usah kakek ngomong ya. Sing temenan. Oleh-oleh duit temen iki ayo. Awas wong gara kekeran karo mara tuwa. Enggak, wis talah. Wis. Pokoknya melok tok ya. Ya, Gak usah kakek ngomong. ngapus iku capur iki. Wis ayo talah melok sih. Nanti. Ono omah sama tukaran tok mbek mertuwe. Terus iki lho kate lapo? Tak boleh wih. Wis ta. Sampeyan ning iki mertuane. Ya wis lek kan nomor tuaku. Mertuaku. Enggak. Iki lho. Wis. Le, Gus, iki lho le sakno le. kena apa Gus? Loro arek iki le. Loro. Loro apa? Ginjele kena. Kena apa ginjele? Ate operasi katarak iki. Leh, Nek ono dhuwit le sakno le. loro ginjel kok operasi katarak piye to Gus? Iya iku lho lemes lho. Oke, nek ono dhuwit sakno le. Titik-titik ngono. Gak duwe dhuwit iki. Loh, alah Wis sakno ikhlas. Gus. Iya. Iki mau ndewe pisah katene periksa jarene gak duwe dhuwit. Wis oke. Tangkemmu nomor tuwa loro kancane lho. Loro ginjel. Heeh, kate operasi katarak iki meneh. Wis oke kene. Tapi aku mek duwe sakmene Gus. Gak apa-apa wis penting ikhlas. Iso kita operasi no sik ya. Saknone Gus. Iya, cak. Raimu gak tau ditekak. Matur suwun nggih. Kacanmu dilele Lumayan oleh duit wis ta melok aku. Kayak aku ta iki. Enggak, gitu le. Gus, enggak Tenyang di le. musola ta. Apik ya. Ngaren arek iku tambah apik. Wis tau nang musola kok iso tungaren ae. Iki mau jadi maneh. Wis meneng tak dolekno maneh. Rame ya. Ayo. Iki maneh. Ojo rame-rame lho yo. Aku ngomong meneng ojo melok-melok. Sebentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis meneng wae. Oh, Gus, Nggih. ngaren kalau Cak Sarip. Iya iki. Ngerti senene maratuane koyo. Oh, monggo. Ayo napa? Iki lho le. Apa? Loro arek iki. Loro. Kena jantung koroner. Heh? Jantung koroner. Koroner. Kok koroner Iya. lho? Koroner kan sepak pojok. Kate periksa iki. Masuk kena jantung koroner. Iya sakno Kok dikon. kaya gak apa lek kena jantung biasanya aboh awak iku. Lah iki abu kabeh. Dikon operasi. Sakno aku operasi Masa? katarak. Eh? Operasi katarak. Jantungnya kena dikon operasi katarak. Gus ngapunten nggih, ngapunten Mm-mm. sangat kula dadi tiyang kesehatan tapi kula ngertos lek jantung niku nggih biasa dipasang ring, mboten operasi katarak. Lek katarak niku mripat. Lho iki saking kaget le kena obyek merotuane tok. Saking kakete pindah Iya. nang katarak. Sakno aku bek ono dhuwit ngono ne kae. Meriksakno iki. direk nemen iki wisan. Sik. Pira-pira kuno kae periksa iki diperiksa meneh. Meneh diperiksa? Heeh. Katarak iki. Katarak. Iya periksa meneh. Jantung tak katarak sih. Lorone jantung, Heeh. periksa meneh, periksa katarak. Sakno aku. Katarak karo jantung hubungannya apa? Kombinasi. Saking lorone iki modok mau dadi tak cak nang aku.
Gus. Mboten wonten penyakit kombinasi komplikasi wonten. Lah ya Lek iku ket kombinasi. iya ket iki aku ket nemu makane aku tak carine. Oh. Katanya periksa katarak gak tuwe-tuwe. Aku yo gak tekon. Ngene pe ono. Ya Allah nggih pun kan nggih pun nggih. Ikhlas nggih. Nggih ikhlas mboten napa-napa nggih. Cek dawa umur. Nggih amin. Nggih. Matur suwun nggih. Wah nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Ngene Ah, iki gimana? wong Wis ta lah. Kene sehat. Apa namanya? jauh lebih hijau iki. Wah, wis ta. Gak hijau tok iki. Oleh Belenik, ya. Bos. Anda lok busik kok. Sampeyan iku gak ero. Gak dijali. Arek ku kablek duwe kok maisane gak payu-payu. Wis ngene. Itu barang. Lumayan loh. Iya. Lagi loro iki berarti. Ya kan 10%. Teko nang omahe wong moro-moro longgo iki piye wong loro iki? Sekali yo kono lho. Terus nang kono lho nyambut gawe nek lho. Duwe apa iku? Wah, apa udah halal ngono. Temen. Ah iya. Mungkin kerja angel-angel kok. Heeh. Ora duit soro-soro. Sono suketmu ku lho, sojo Jangan Gus. Lah ono penggawean ngene iki. Wah, ngejak-ngejak malu bagi akeh. Siap ya. Iki sampe. Halal temen ta wong loro. Halal ta. Dan kok ngeyel iki. Lah, Sojo iya. melok-melok. Sampeyan tak gawe papat, aku telu wis gak apa ya. Wis aku siji Gus gak apa-apa Gus iki. Mah. Aku gak masalah aku papat sampean telu. Karena- Papat iku lho cilik-cilik. Tapi- Awakmu iku lho telu gede-gede. Akan sampean giro lu, pat giro lu. Aku kurang ngalah ya apa. Ya. Ya iya sih, anyane ya akehan papat, tapi kowe iku cilik-cilik, wis sampe lho gede-gede. Sampeyan nyakseni ya. Heeh. Wis ya. Cek adil ngene Gus. Ngene, Cak. Kan padha telune wis bapakku siji. Iki cawilik wis dilongi ya tambah entek iki. Sing ikhlas gak apa-apa sakno. Ka ikhlas wong aku mau loro-loro Gus. Sebagian sedekah kan disumbangno mbek wong sing anu foto. Iki kowe aku ikut. foto aku. Iya, Iki omahku sampean ngitung nang omahku kok. Ya aku ya butuh nemen sih, wong kene digawe anu moro tuwa. Wah, iki Lho lek penyakit apa maneh? sabun nyangkut apa mak? Sik. Ruwatan gak Om? Iya. Ya mir kok adan sih. Lah ya iku ya suarane celeng sih. Diparani yo. Masa celeng? Lah suarane ketok ngene kok. Diparani. Krungu kok ngene. Kok iso ya mene adan iki. Lah yo. Sampai ini atas. Kegiatan di luar enek ayo. Sopo iki, An? Sopo iki? Keleng lho, Ji. Sore. Kok adannya mene iki lho. Ora wis karo. Sopo gak gelem mandani sih. Lapo sing ngono guse kok ya. Duit kurang. Oi, oi. Nang, Beneran. Sopo iki? Neng, metu wo. Lereno kok. Lapo kok niku? Lapo? Ajan sih. Kok iya ngerti aku. Tapi sing pro waktu lho. Sopo sing ngongkon niku? Sing ngongkon sapa ya mene iku lho adan apa kon ya mene? Ya dan subuh, Cak. Arek koclok. Sopo iku jam 4:30 kok jam 10 iku lho. Emang lo aku adan jam 4 gerek sing teko turu kabeh lho. Iya tapi kan gak jam kene iki. Iya, Aku ki sik ta. anu ah. Adan adan jam 4 kan ono sing Teko, teko. Cak. Sepi. Terus? Ya aku adannya ini. Lah tujuanmu apa? Ya bener rame. Tapi kan gak wayahe Ya lah. gila rame sih tapi. Rame tok tapi wis waktu sopo lewat. Iya. Iki duha wisan. Oh ku ngawur ae. Sampeyan nang gak nang. Keturun. Awakmu. Aku tambah tas turu. Aku yo gak nang. Awakmu yo kok. Ya salah. Sampeyan gak ngimami. Keturunan di sana. Imam yo keturun. Lah, Iya, Leng. yo. Yo apa yo anjen ya salah dhewe lapo mang gak. Ngene Leng tapi ojo jam 10 iki wayahe duha. Man wis entek subuhe wisan. Ojo adzan subuh jam 10. Gak apa-apa, Cak adan. Gak apa-apa kakekmu medel. Sing ngongkon sopo niku? Aku dhewe, Cak. Lah iya ngene iku ganggu. Inisiatif. Mending ngene lho adano peromah ngono ae lho aku peromah, peromah. Wis ya. Bayang. Kok sembahyang duka iki wisan. Balen dulu. Gus, jangan kok.
Lu ngomong iku lho arek ket malah api. Wong jeneng sare iku selek jano elek yo api-api nang sang. Sopo? Ya itu siji. Makane aku main opo gak ana aja yo dituru sare. Awakmu lah apa tua. Lah sampe yo turu kok. Ya ngono api dukul aku sing nyetangi. Lu turu kok